Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Sofiuddin, guys. Iki aku bar golek keong untuk samene. Iki arep tak terusno golek neh iki, guys. Ayo guys, kene guys. Iki vlog-e ngawur-ngawuran gak apa-apa. Aku piye? Sik. Tunggu al, kowe al. Iso. Nek pikul. Rene. Iki guys. Nggo deh guys. Wih, keong nek kene akeh al. Guys, ya aku rekam dhewe lah. Wih lemah. Upiteng kak cilik. Di. Aku melu. Ya. Ini guys. Tapi urung ngono. Ngono guys. Tuh guys. Berjalan dulu. Untuk telur, untuk papat, untuk wakil. Oke guys. Guys, iki bahasane mbuh basa apa iki? Lemah tara al. Apa ora? Juga gede. Wek, iki apa? Wih, ada sek juga. Wih. Guys. Tak lemah iki. Ayan lagi. Tok gede tapi lemah. Baru sini. Di. Entok kak. Ora. Dek. Terus tak buat. Entok wakil aku. Wah, iki. Tuh guys. Pas payah panen nek pari-parinan wae. Oke, aku balik. Iku apa? Yuyu. Jal, rekam no sik. Hek nak iki. Tak buntel iki aku keong. Ijek nek kono lho. Kamu sih. Guys, buntel sik, guys. Buntel sik. Iki buntel lagi ya. Hey guys, stop guys, wis golek nah karo balik al di guys nih balik iki somunggah tar petualangan sisi mulai guys, wis awan ya guys untuk sama ini lumayan. Golek nah yo al. Golek nah. Ano ray? Ano al? Gak apa-apa lah, untuk sama ini lah. Mas yo al iki tanduran loh. Guys, perjalanan pulang, kita perjalanan pulang guys.
KTS sik dhuwur ora ono banyune marai tiga ono keonge Jembatan. ngairan tapi kok ono keonge iki sing ono iki apa jenenge bagian ngisor ya Al sing ono keonge iki bagian ngisor sing pol ngisor guys panas tubuh backlight bora naik puncak gunung guys di perjalanan karo golek nek kono Al karo golek nek kono bisa ono iki Tara ono banyune Tara nek kono iki apa guys saya ngerti guys iki komen yo Al iki sik nek video-video niku lho sik dipecet ono banyune akeh di sugreng guys waduh rimpet jalan kok ini guys jember tegal jane emang apa yang golek jamur tapi ra ono untuk keong ini biasanya kuwake biasanya ini kena pakai al keong al tapi urung ono banyune iki jadi liran aneh kan ini guys keong kurang iki sama ini benar tuh mati loh guys ono neh go al iki al cekling ini nah yo cekling ini lumayan lah untuk al Diri tak gawana. Ora iki tokongku apa? Balik ah. Gawana.
kilo bening. Kok kepleset no. Oke guys, mungkin videonya sakmono wae. Sesuk nek pas wis wayah keong akeh kene golek neh guys. Engko iki tak godhog sik, tak ubah, tak godhog. Terus engko sore dimasak. Dienggo buka guys, oke. Aku pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.